Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tersane iki aku arep ngeterno penghuni terakhir neng di sarangnya ya. Neng kediamannya atau neng habitate ngono. Siapakah dia nanti bakalan kita. Aku yo ngerti iki sapa penghuni terakhir iki sapa gak ngerti ya. Jadi seperti biasa kita pakai gogok ketok yang setia menemani, tapi sesuk tak baleni Mbak Yuku mergo arti kepiok kembang. Kembang apa ya? Kembang melati. Semuanya. Kapan ngene ya? Nek pira jambu ya? Motor kok uap gak susuk. Kemana? Gak kena tasnya malah. Nek Oh, nak biyuk. antar pol iki nek. Alah, koyo nang pinggir gunung, ana ndur gunung adem e. Sa kule gong lek dikule. Kule kok. Dewi, Pulak ta. wes to. Iki pol notok dok kok iki ngene notok dok iki pol adem iki Iya. to. Heeh, Bas. Kipas ya, wis rasane panas sih. Jame mepet tadi Jam panas mepet, ya? barangku. Nek srengenge wis panas. Kalau sering. Siapakah dia? Yang akan kita antar ke habitatnya yang asli, karena mungkin dia bisa hidup di air, di udara, di lumpur. Iya. Ya Allah. Sopo-po iki akeh ki spesies langka kok. Spesies langka kok. Mulai peneng dindi. Apa, Kang? Mulai peneng dindi aja. Ning ndi? Bisa ngendut bilang jadi. Ya welut ta. Iya iya. Lek piye to malah mae? Malah kamera. Kok pijat ngono. Gak. Malah padune kowe pengen in frame foto kok, geng. Gak. Pengen in frame. Lho, pengen in frame. Lek madu kamera ngarep piye to ki? Ngarep ngono lho. Malah tengok. Ki malah mega ki. Konter mikir syutingan. Iki lho. Ning ndi wanceng itu ya. Iki lho. Grup e. Grup sak mono kae lho. Grup mancing mania mantap iki lho. Malah ini. Nanti nih gurih mah. Malah toh paten angel kok. Angel paten wi. Pakanane apa kowe ora gelem kok. Makan tempe gitu ya, gelem. Senengane diumpani lambung senengane. Karena nyemes. Cuaca hari ini mendung, Bas. Nah, kayaknya panas ini. Iya. Tapi mendung bukan berarti hujan. Hujan. Mendung ngungkep pisan. Gak sampe kok arep mulai ben apa to mulai sembok apa. Tradisinya begitu bos. Setiap hari Lebaran itu diwajibkan sunah muakat kudu ketemu keluarga bos. Sunah muakat ya. Sunah Kudu muakat. ketemu keluarga. Kudu ketemu keluarga. Sunah ya kan. Sunah itu bila dilakukan mendapat pahala. Pahala. Bila tidak dilakukan Bila tidak dilakukan ya tidak apa-apa. gak apa-apa ya. Tidak apa-apa. Ya kowe kudu mulai. Ya kalau mampu ya harus dilakukan. Menurut kamu mampu? Ya mampu edak kok. Loh. Ya kayak mencolot tok kok iso. Apa sanggup? Apa? Sanggup. Sanggune iki niat yang menyala toh. Menyala. Tekad. Jadi sekali keluarga. Loh, kabur. Bukan bos. Oke ya. Saya utuh. Beda. Emang jarang balik. Jarang balik kan? Karena Emang jarang balik karena begini. Kan banyak yang ngurusin tak bos. iki kok nyetan apa ngulon? Apa? Nyetan apa ngulon? Ngetan apa ngulon? Ngulon tak? Nah,
Ngulon berarti Semarang. Semarang kali Iso. Ora. Iya Ning omah to. Omahmu ndi? Omah Kediri to. Oh, Kediri ya omahmu. Iya, kok iso ngulon to. Kata bos. Iya. Terus yang nyegat bus ning ndi? Nyegat ning kene. Kakak mana tak kowe engko? Kok iso sampean ngerti dalane. Omahku ki kene ta. Ya wis lan. Manut tak ngedukno ya. Ah, wes. Oke, siap. Wes bos tunggu ngono kok. Ngek-ngok. Setelah aku potong lima. Sekolah sampean. Ning ndi ta, Bos? Ambesan lewat kono. Nyegat bus begini ya enak sama tuh jeruk blok. Oh, iki aku parah nih, Bos. Wah. Jenenge Dalan Singolodro iki jalan satu arah. Ning kono terminalnya kan kono. Ah, Rutene bus kene. Sing arah Ngetan. oh, maksud ah? Iya. Iya. Bus apa itu? Bus malam. Sumber. Sembarang bus goblok kon. Ya kudu ana wong nyegat bus, biasanya ana wong nyegat bus lho. Ning jero, Mas. Ning pinggir dalan. Ning jero. Ning jero. Aku gak tahu kok. Stadion. Gor. Oh, Gor. Jangan stadion. Caruban berarti anak stadionnya ya? Iki apa toh? Bal-balan apa piye toh? Iya. Ndi lagi lalas sih lo. Jajan mlebu le di mlebu e. Boleh. Oleh. Bos. Kok iso ora oleh nang stadion? Iku bis kok kono enek. Tenan pura. Wis jurusan D. Gore iki lho. Irmae kerjane ning kene, Geng. Ya nak mat ning kene nak mat ning kono. Oh, anu petugas stadion. Gak percaya nak kene iki stadion gak percaya. Cuma gak tahu digoni ya bos iki ya. Yo digoni kok. ya. Ya apa klepe? Kok ndak tahu ketemu. Akeh klepe. Nek klub Semar Mendem. Gak percaya Ini klub apa lagu? Kalau Semarang. akeh. Klepe kene iki. Gak delono. Tekoli. Poli. Nah. Gor Pangeran Timur lho. Heeh. Gor itu stadion berarti. Gor iki tanah gedung olahraga. Stadion beda bos, khusus bal-balan bos. Ayo delok mlebu ya diban padu ki kok. Wong Kayak tribune, kayak tribune. tribune. Ki tribune lho wi. Tapi nggonku gor isine nggih basket karo badminton bos. Enek badminton Mas Lho sak Bapak. senengmu toh, sing penting olahraga jenis olahraga. Sepak takraw ora apa-apa. Yang penting gor itu gedung olahraga. Olahraga ya. Oke. Bangunan iki ya salah satunya ya gedung untuk bangunan, bangunan gedung olahraga. Cuma kan nggak khusus nggih bal-balan lah stadion itu khusus. Jadi sapa stadion anu ke nggo loncat jauh kene. Tak lari maraton kene. Stadion D. Wah, stadion ke diubah tok. Oh, saiki pinggire. Oh, kowe nyegat kene. Iki aku lagi pertama iki lho bos nyegat ning kene. Biasanya kan di Caruban. Ngomong. Iso mana pada jeblok. Iso mana pada jeblok. terangin dingin paling Pak Dik. Terangin ya. Terangin dingin iki lho. Laju pepet-pepet. Mau meteng. Wis ning kene iki ku Oke. rame deh. Sudah sepi. Sepi. Kita Mas. Iya. Orang ning buka iki lho. Waduh. Oh iya. Laju kono. Kono. Kene tak. Goblok. Biasanya iki kanjur kono. Sik tak bos. Bagi kono. Mencurigakan bos iki sumpah. Oh, kok iso mencurigakan iki to? Laju lo kono Mas. Arek kok kono mrene. Kanjero bisa kanjero tetep minggir teku cangkemmu. Kae mulai-mulai ndi? Iki jurusan Ngetan. Iya. Tan. Iya, ada sini loh.
Nak wis Semarang arah ngulon gak ning kene. Enggak, Ono. ning Kediri aku. Kok si Semarang to, Bos? 2000. Diumbah bareng gak rusak ya. Tapi wis mulai nyiapno duit-duit anyar ki, Bos. Wis ijo 1000 karo foto kanggo nomor 2000-an ya. Lah. Tapi cilik. Ready ya sampean nge hari raya. Ready. Tapi biasanya nge kue-kue gak? Kue lapis, kue ketan. Wis Ya. Sawi mentok bis. sawah lho, Bos. Iki aku ndelok kok kono iki sawah lho, Bos. Sawah. Tapi lajeng tuh kono Mas. Lajeng kok. Gak jo. Iki sawahe pinggire ta, tapi dalane gede ta minggo iki. Sak minggu Kok jalan. bos tak bis apa lho, Bos? Nek Wes ngertimu bis apa? Mira, Restu. Heeh. Sing buantere apa iki? Sumber. Sumber. Akas. Akas papat. Sumbere kan ada sumbere. Sumber Agung, Apa Sumberjo? Sumber Gandu, Sumberjo. Sumberjo, Sumber Rezeki. Sumber Makmur. Wah. Akeh. kok Pak Ayo piye? Teko. Ketane iki wis gak di dalanan bis, Bos. Oh. Kok saya tak sabar, kok tak ngomong iki lho. Kok Pak Ayo. Barang lho. Nang kok. Sabar, tanya saya. Sampean soalnya iki tahun pira sampean terakhir kali numpak bis nyegat kok kene? Biyen tau jalan sing ngono, Bro. Lah, beda ta, Bos. Sekarang iki zamane milenium lho, Bos. Tapi jam kene Mas. Cepet tuh kene. Kadang lho. Kowe mat lali bareng yo lewati kono. Kowe gak nyeting ngono Riko ya. Kadang. Kadang tuh setingnan wis sowet. Teko kan lek iki lho. Oh. Wis tetap sabar. Oke. Bis kok. Masa bis tuwere kene buar akeh lho. Rene grangi. Terus guri jarak pirang kilo lagi enek neh. Ning nggon kowe ben menit ta, Bos? Bis iki. Semut baris. Bis, kaget lho iki nek bis neh. Numpak nek bis neh. Kesel ke bis e. Coba apa kayak kok? Enggak kayak mobil. Untuk cilik-cilik tok ya. Motor cilik-cilik lho, coba takon ya. Coba wani takon enggak? Kowe ya. Ya. Iki lek bisnis apa jalan lagi apa iki? Jalan sih. Ora ngerti. Biyen iki kok kene ya, kok. Iki sing langsung ngawi lho, tak ngawi ngerti, Bro. Sing parang ngawi. Iku wis ngawi ta, Bos? Ngawi sing arep Surabaya. Surabaya. Teko lek iki lho. Punya marung kan lho. Dek, besi metu kene. Kan? Besi metu kene. Motor lah. Zamane sampean wis Zaman orde lama ya, Pak. Ya boten ton. Kuwi nerane terus nganu tembus nganu kalau Mas Mata. Mendi? Kerja. Anu lho Alium futsal iki lho. Oh, alah. Ngepek. Ngene anu, Hadi. Sumber Sari. Heeh. Boten tau. Iya ya sari-sari tas sarita. Soalnya zamannya wis beda apa. Sian ribut. Biyen, biyen. Ah, kecil cilik kok. Kok pinter men to, Geng? Iya toh. Iya, kene lewat kene. Better sesat. Bentar. Nang ndi kok pedokan iki. Truk kuwi lho. Mas.
balik kiri. Tapi arahnya kono apa kono bos? Soalnya aku kayak tahu kleru bos. Ya kolor toh. Ini toh. Kolor, Bos. Kalau kau bisa loh. Kalau habis dulu. Disuruh kayak gak apa-apa aku. Terbalik kan di bawah. Ngarep kono. Lha iki jarane Mira. Mira rusak. Oh iki ya. Ya Mira lagi teko. Tapi akeh. Silang itu. Gak oleh iki ngarepe. Sekolah apa bos? SMA 2. SMA 2. Ya kayak ini gitu. Suka sama. Yang mana sampean sing paling supangan bos? Nuryawan loh. Didik Nuryawan. Ketua geng ya? Yo. M4 ya. Apa itu? M4 itu apa? Ya mesin papatnya andalan. Teknik mesin sampean. Berarti dan mobil saya. Aman. Kombi dan kok. Nggak percaya dulu tak teman-teman waktu zaman biyen ning kene belum-belopan biasa. Zaman biyen renek, ganteng-gantengan, ayu-ayunan renek. Korak-korakan aja zaman biyen. Oh, Tapi beda gak bos sampean wis tau ning sekolah sampean tuh. Sing saiki lho, sing saiki. yo beda tetap. Bedanya apa ya? Adewe metu ke sekolah mesti sekolahnya malah apik. Ya apik to lah karena digandani terus dirombak. Pas saya dhewe no mesti pas zaman sekolah mesti Elek. elek lho ya. Elek parkirnya yo kene ae to. Set. Nek kene nyekat kan jowo los. Rasa mlebu. Hop. Bos, wis mogok. Sekal ya lah. Rasa bis pokok. Iki, Pak. Pesan Ambulu. Ambulu Jember kono lho. Ambulu Jember, Bos. Coba kan iso. Akas a iki lho. Ambulu lho. Ambulu. Mana lo? Anu Pak. Tahu maksud kalian sing itu ya. Bali ya, Bali ya. Balik. Enggak tahu. Iya. Tahu. Paling tinggi tuh geng, ngebut geng. Kilo apa? Setan gitu. Tunggu, Bos. Apa ya? Kalian pun apa tuh tak? Tulisannya apa nama baju? Nggak mikir lari apa bang? Rusak. Rusak. Apa? Boten anu langsung gede. Ya, oh ini tadi tukang itu tukang itu apa? Ya mulai mari langsung balik. Berapa hari Pak? Kapan kau balik kok? Berapa hari Pak? Baru saja jam. Oh jam 7.
navigasi. Gak apa-apa tuh kene. Tapi tenan bos, sopir-sopir biasanya bener iki. Nek jauh nek aku tahu dulu ning TikTok, iku ning kene iki ana AC ne. AC iya, AC ne. Bahaya apa ya ora apa. Yang kelembesan AC. Lah tak inep iki udah mlebu. Coba ya. Oh, nek bang lho. Wes. Ah, sopire. Apa enggak, Bang? Enggak. Jadi ngono lho, ini tadi aku ngantar penghuni terakhir Kowe Pondok Ramadan Nopianto. Pondok Ramadan Nopianto ya. Kowe nyaput lah mulai kudune. Mulaimu ki setelah lebaran. Oh iso kok ngono. Ya enggak, Bos. Dia kan kumpul keluarga. Ingin kumpul keluarga. Kapan bulan ini teh? Ya Reset. ya bukan. Seminggu ki dino apa? Kenapa ya? Tuh. Ini kenapa Jumat? Satu. So, Sabtu, Minggu, Senin. ya Sabtu nah toh. Terus barok set. Kalau kalau jadi sih desain ingin kan ngomongnya ngono toh. Cuma lek anak harapan misal ayo nggak podcast mana itu kan Apa jenenge namanya? apa Freelance. Freelance. sampai apa aku gitu Mudik toh. ini di Aduh mudik. wadah ya sampai ada Aduh, kira-kira perjalanan enak. Darat ya. Tolong kok. Darat. Air. air Tapi belum laut. Air tapi belum laut. air di laut ya Rong dina rong bengi. di narang ini udara Udara ya. Udara 4 jam. 4 jam Tolong puasa. masa Puasa. ning kono lampu e kok ngono Enak tapi Petromak. Cicit tebul bluk ya. Petromak. Rata meneh. ya udara di bos luar pulau ya pasti ya 4 jam Luar pulau. itu luar Masih pulau dalam pulau. masih satu pulau Tapi gone duwe akses transportasi ini kan angel. Gue ngerti pelakune patang dino. melakukan petang itu no. Jajak enggak nanti enggak. Anu Gae. elevasi Kemiringan 15 derajat. oh 15 derajat Kuwi ini kok kan tebing apa enggak ngerti. 8 jam. 8 jam lek Munggah, jejak ya ini. munggah. Medun. Medun Kira-kira yo 2 jam perjalanan karena kadang tiba langsung ke longsor. Pakai mancat tiba langsung di dulu. Longsor. Ini 2 jam. 2 jam saya tak terbaik elevasi samono Daerah sih. Tol. Tol. Betul. Sumatera bagian Nomorjo. Nanti munyeng sih. Ya jadi Sumatera balik ke Nomorjo nah. Biasanya iki lho gak enak-enak iki lho sawe men to. Nanti kono pakai. Ada liwat kono patah kuwi lho. Oh. Bogek kuwi ngenti to gek ngenti kono. Wow. Tapi ada ya. Nek ini oh, kan. Kok sumber? Kurang berat toh? Yo
Yo. Oh iya iya. Ses iki, Bos. Super ya. Wih, ngeri ya ampun nih. Ngeri lampunya ngeri. Emang saya tak jalan. Oke, Bos. Makasih ya. Ya. Kon ngadeg ya Pak niku. Apa gak apa-apa, Bos. Oke, Bos. Nah, jadi ngono lor, pokoknya terima kasih banyak yang sudah menonton ini tadi. Ini ngeterno anu ya, penghuni terakhir. Jadi kayaknya penghuninya ya tadi ya. Jadi ini selanjutnya wajib harus buah motor, mobil, terus sepir gaji mereka berdua. Ngono ya. Iya. Oke, Mas Munai, terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya salam masai, salam sepak telas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.